satusane. Anggap teng mriko kan misal di bulan Agustus kabeh, teng mriko satusan bulan awal, teng mriki tengah bulan. Tengah bulan kan dadine kumanan kabeh kuwi lah aku malah apik. Mesine kaya kakung Lampung barang menone ya dijak rene kan wis maune wis gelem ta terae ya. Heeh. Mas Kakung karo Mas Tony jaluk ambek keluarga kene iso digawa rene. Rencananya memang gitu teman-teman, Kakung sama Mas Tony mau suruh sini semua. Halo teman-teman, welcome to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman ya, ini sudah lewat 7, sudah sekarang tanggal 13 berarti wes hampir 10 hari ya, hampir 10 harinya Bapak. Dan ini terkait dari kita mau ke Lampung teman-teman ya. Apa? Berapa ya Mah? Aku harusnya aku sih mangan kuwi. Sampeyan nganu lemak perute mau perlu dudukne. Lah aku gak popo ban bayi. Yo ditoleransi nanti. Lemak perutmu mos kakean. Ceritanya tadi itu kita habis program sehat untuk mengurangi lemak perut yang sudah mulai membludak. Iya, aku baru nganu ngregani ibu guys kon mangan. Lah ibu kene tas aku udah enggak penak nek ibu darane mom. Sungkan. Tas teko is anu enak bakso mlayu langsung. Bajidet padahal aku mah ya pada saat dijak program Salembrot ya ngombe sik iku mau aku roh cilok ning dalan-dalan mah cilok mah wes gak usah cilok ngene saiki mangan bakso aja bajidet regane ibu aku Pak senawan-nawan itu emah tersinggung ibu iki nyapa kae saya kayak rodok rewel kayak saya iku lek karo Zio iku moro-moro nangis, moro-moro nyapo ngono teman-teman ya. Di rumah Kesa. Lek pas gak enek golek-golek doan. Kesa nek jek ning ndi, Zio goleki, Zio jek ning ndi, Kesa goleki. Tapi lek kadang lek kadang nglumpuk wis mesti ngek enek sing nangis ngono. Wis padha ngono. Jane padha-padha golekine. Yaudah, Nduk. Mas. Kayak. Mas Jo. Lah, bengi-bengi ngono kae, Bu. Wis mapan turu ngono kuwi ya, gaene gendinane ngono kuwi. Merem-merem tau wangi deh. Mau maafin Mas ya. Pak Dunar dolan. Pak Dunar arep dolan. Malah kan besok sekolahnya nggak bareng. Mana Mas emang lagi Kesya. Oh iya. Bukan Mas balik main pengen main. Kenapa Mbak Tin? Piye. Ya hadiah berdoa tak kayak Ipan itu. Bukan lo baik hati. Allah, Bu Tin. Aku sakit dikit ah. Berantem. Alah karo Mas Zio. Rapo. Terima kasih. Matur suwun, Mbak. Oh, kan Mas Putra Mas Zio. Iki mau program, iki mau piye ceritane iki malah nek bakso lho iki. Bapaknya seneng. Iya. Mau ke rumah nenek? Oh ya, ini terkait. Jadi ini tadi Jadi ini kan rencananya ya pro dan kontra kemarin teman-teman ya. Jadi iki tak takon karo Bunda. Piye penake Bu? Jak rembukan. Rembukan apa? Lah, pripun kula niki kan rencananya ajeng teng Lampung ternyata. Nggih. Jadi Oke, teman-teman ya. Jadi kita lanjut lagi. Pripun Bu niku penake terus pundi? Project kula teng Lampung iki penake terus pundi menurut jenengan? Ya menurut aku ki ya piye ya aku ki yo lak di
kecuali pendapat ketoke lak gak oleh ya piye aku kok ya egoismen ngono lho Mas. Lah sedangkan ning Lampung kan wis treket awal wis arep rono. Lah sedang kakung kono kan ya ngenten-ngenteni to Le. Nggih, Kemudian kan ya ngenten-ngenteni to. Pokoke lak iso satusan ning kono ngono to. Nah, nek menurut aku ya nganu wis ning kene ya wis bar tung dino ya wis enek Mbak Eli engko mau Dudi ya wis ning kene sementara anu bojone saka ning kene dadi engko pedak setu mau Dudi gawe. Iya itu pedak setune rene maksudnya ngene pedak setu balik rene engko malam Senin isuk balik rono. Ya lah aku sih anu yang penting aku oleh-oleh ae yang penting awakmu cukup kudu hati-hati ning dalan nek kesel yo leren mergane nggo cah cilik-cilik loro ya ora tega sakjane. Nah nggih ben rencana kan kalian jenengan kalian kan ngewangi nyekel Marvel aku yo ora tega asline lak ditekoni tapi yo yen neh anu padha-padha lah ning kene ya wis marek awakmu ya wis ora kurang ambek istilahmu nganu berkecimpung dalam seminggu ndek ini anu dalam rangka anu ni bapak ket mulai anu ya wis gak apa-apa wis awakmu iku wis ket mulai cek lekas arepe anu pas krasa lara barangnya awakmu sing berperan iki nyapo-nyapo ya wis kuwi wis gak apa-apa wis kasih mama kaya kakung leh mempersiapkan kaya ngono lho ya ora mesane lak nganti tas itu. Lah menurut aku ya engko cerita menurut jenengan lek kan kula tetap ngriko nggih. Tapi antara habis 40 apa niku pripun menurut jenengan? Lah menurut aku nganu awal komitmen awal mergane kakung biyen lak anu satusan iso kudu ning kono. Lala aku ya 40-an ya pengen anake ngrumpuk ngono lho ya. Lah aku dadine sapa meneh iki awakmu ndang budal ra apa-apa. Kan ya rada katek to pancene saiki budal. Nah, engko kono tanggal pira satusane? Anggap teng mriko kan misal di bulan Agustus kabeh, teng mriko satusan bulan awal teng mriki tengah bulan. Tengah bulan kan dadine kumanan kabeh kuwi lah aku malah apik. Mesine kaya kakung Lampung barang menone ya dijak rene kan wis maune wis gelem ta terae ya. Heeh. Mas Kakung karo Mas Tony sing jaluk ambek keluarga kene iso digawa rene. Rencananya memang gitu teman-teman, Kakung sama Mas Tony mau suruh sini semua. Mas yo ket sak urung-urune nganu. Rencana dulu awal gitu ya. Rencana awal aku mengantarkan. Lah wayah masuk sekolah aku balik karo Lydia. Langko sing tak kon ngawal kowe balik rene. Kakung karo Mas Tony kuwi baru ngancani perjalanan pulang nggih. Lah iki berhubung ini ki ya gak apa-apa awak budale sing penting alon-alon lek kesel leren ngono ae wis dadine. Engko mbok teko kono ngantek 2 dina wis ora apa-apa, sing penting alon-alon. Nganu rada nganu kesel istirahat nggo bayi masalahe. Muga-muga kesah bareng kudu rewel ngono lho kurang. Gitu ki kakung mriko barang kakung Lampung sing dinganu kula gitu. Lek ala Reza piye engko ning dalan kira-kira iso nganu apa enggak ngoten. Lah piye awakmu sajakane iso apa ya? Lek sakniki insyaallah tasik dereng. Sakniki. Ya maksudku iso nggawa cah loro lho alon-alon. Insyaallah saged. Ndek engke wis njajal to ngene Mbak Reni kae to wis percobaan to kae. Cah loro kae ya. Nggih, lek isone iso nganu Bu, iso tatak orane kan iki atine sing dimaksud iso ora mau. Kakungku mau kan iso apa ora kuwi sing dimaksud kan awakmu ki wis tega apa ora. Tatak apa ora. Urung ngono lho. Nggih, lek cek awal-awal ngenten iki kula kan cara nyetir cek kliengan pikirane Bu ya. Dadi mungkin insyaallah lek akhir bulan wis rada ditatak-tatak ning ngoten. Pokok alon-alon ya, mandek-mandek lah. Alon-alon mandek-mandek kuwi aku ya tega ya kelas lah. Engko terus awakmu engko terus balik rene karo kakung iso ngurmat 40 kakung. Nggih. Amin, insyaallah amin. Nggih. Kaya menone kan ya kakung kono bareng kan ya meno pengen terus engko kan ya lak pas iso melok ngurmat 40 bareng. Nggih. Jadi gitu teman-teman ya. Intinya dari Bu Pisan
kalau memang bisa kita berangkat awal, itu insya Allah malah kita bisa 100 hari di sana, 100 hari Mak Wek, dan bisa 40 harinya Bapak Samsul di sini teman-teman. Mudah-mudahan bisa terrealisasi semua teman-teman ya. Terus dari Kakung Lampung itu mungkin rezane kira-kira perjalanan wonge nganu enggak. Tapi untuk saat ini memang sementara pikirannya cek setengah anu teman-teman ya. Jadi misalnya pikirannya cek rodok setengah kacau. Tapi insya Allah di akhir bulan kok ya di nganu lah, di tatakne ya. Bismillah teman-teman ya. Yang penting alon-alon. Ditungakne ae. Nah, nggih. Jadi saya di sini minta restu kepada Ibu gimana lek misal Ibu saja yang anu ya keberatan gak kira budal. Enggak budal misal soalnya bar 40 ngoten kula nggih budale cek sok mben teman-teman ya. Jadi aku iki ning kene njaluk restune Ibu piye menurut jenengan Bu kan ngoten to Bu. Ya lah itu regane pertama aku mau arepe nyatusi mau aku gak penak pisan ya. Dadi lah iso rono kan ya alhamdulillah ngatusane panggah. Anu awal mau. Malah lek saged teng mriki pisan malah anu nggih. Ya dadine iso bentuk kono iso bentuk kono ya maksudnya kan ya wis pengenmu kan ya semua akeh kae barang sing akeh. Barang kan ya pengen ngurmat Mak Wek to. Dan memang nggih sampai meh 100 niki malah dereng nyekar teng mriku nggih dereng teng ibu mertua. Ditunda-tunda pumpung awak do sehat nganu ndang budal lah aku ngarahne. Oke, ya pun bismillahirrahmanirrahim. Ibu wes sudah memberikan rambu-rambu ya. Doanya teman-teman ya. Yang nggak boleh keluar itu Ibu. Nanti 100 hari. Nggih, 100 hari kan. Hah? Sampai 100 kan? Iya, misal 3 bulan 10 hari kan. Oh, berarti 100 hari itu ya. Carane anu ki sing kudu ning omah ora oleh gek seneng-seneng. Oh, nggih. Emol ning pasar ya lah insyaallah lah ngajar engko ya kapan wis ngajar. Ngajar balik ngono tok ora kok sing terus spray total. Terus hura-hura itu kok seneng-seneng kuwi gak oleh. Dan kula pun kan posisi perjalanan ke sana juga untuk takziah ya, untuk takziah nggih, untuk bertakziah teman-teman ya. Nang gone wong tuwa. Nah, foto-foto orang tua. Liburan ngono lho ya. Pokoke ning dalan akeh-akeh maca-maca selawat, ayat kursi sing sak isone kudu diwaca. Nggih. Sepanjang jalan kuwi wis insyaallah. Kok salembrot ning mburi terus iki tak pasrahne sampean arek berarti mah. Sampean muga-muga sehat kabeh. Ya pengen nggih ngarep ya ngarep disabuki. Nggih, gesat ngarep saged mengke. Oke, jadi itu teman-teman ya sekilas dari saya meminta izin dan restu kepada Ibu untuk perjalanan ke Lampung ya bersama. Nggih, karena ya seperti itulah dilema ya. Doanya saja teman-teman ya, pasti ada yang pro dan kontra, tapi ya doanya saja ya mudah-mudahan mudah-mudahan bisa terrealisasi. Nah, gitu loh. Nggone Ibu piye awakmu ya piye wis. Golek hikmah ya wis. Jadi kayak yang STNK gek rada didadi plate rada didadi kae. Ternyata ada sesuatu di balik itu, kita kan juga nggak tahu ya. Ibu sempat kayak piye to ya sida apa aku ki selak mlebu setengah ngono lho. Nah, Ibu selak mlebu ki iki ra budal-budal. Iki kira-kira lek libur garek seminggu ya Ibu gak melok jelas e. Heeh. Terlalu mepet. Iya. Nah, gitu teman-teman ya. Terima kasih teman-teman yang sudah support channel kami. Mohon doanya semoga dilancarkan semuanya. Teman-teman juga diberikan kesehatan, diberikan kemudahan rezeki. Amin ya rabbal alamin. Rezeki. Terima kasih yang sudah support channel kami. Arigatou semasta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.